Diselawati Mas Debi. Saking kula akhire nggih, ihdinas siratal mustaqim. Maulah mafiq ila waqti thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun rawuh di tengah-tengah kita semuanya. Al Mukarram Kyai Haji Ahmad Muwafiq dari Yogyakarta, semoga menambah manfaat dan semuanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Nabi, assalamu alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, salawatu alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, salawatu alaika. Allahumma salli ala Muhammad. Monggo sedaya kita syukur alhamdulillah, mugi-mugi rawuhipun dados manfaat. Para bapak, para sedherek sedaya, monggo kita pindhahaken dalam rangka khol Mbah Guru Hasan Sanusi kalian Mbah Nyai Maidah, Bu Nyai Halimatus Sa'diyah dipun siraman rohani kalian beliaunya Kyai Haji Ahmad Muwafiq. Saderengipun pengumuman kangge kendaraan ingkang wonten pinggir jalan nomor S1468PR, kemudian nomor polisi mobil W1864SC kalian mobil nomor polisi 811410 ZT untuk dipindahkan. Terima kasih. Alhamdulillah matur suwun. Saderengipun monggo kita dengan sareng-sareng mau itu saking Mbah Yai Ahmad Muwafiq kepada beliaunya kalau aturaken. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, para dzurriyyah Mbah Hasan Sanusi, sedaya hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah para putu, para dzurriyyah tasih saged netepaken dawuh netepi walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi anak putu sing wingking-wingking niki saged ndongaaken Mbah Buyut ingkang sampun ngrumiyini wangsul dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku lek mboten didamel khol ngeten niki mboten saged. Sing saged ndongaaken namung sing weruh sedane tok. Di tahun apa pada kurun 175 tahun yang lalu. Niku nek mboten didamel khol. Sing iso ndongaaken niku nggih sing namung sing semerep sedane tok. Padahal dawuh niku mboten enten mandeke. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Niku dawuh niku dawane mboten umum. Dadi sak teka-tekane anak putu sesuk mbuh kapan tetep kudu ndongakno sing Mbah Buyut sing dhisik sing nggawa iman. Nek mboten didamel khol ngene ku wau. Sing iso ndongaaken sing semerep sedane. Paling sing iso ndongaaken sing menangi sedane tekan 1000 dina. Lah sing tekane 100 tahun bar niku
Nek mboten dikholi ngeten iki mboten saged. Mila mekanisme khol niku sakjane kersane anak putu sing lahir lebih dari 1000 hari. 1000 nggih, 1000 dina nggih. 1000 dina lahire kok 10 tahun bar sedane buyute mbahne. Sampai 100 tahun tesih saged ndongaaken. Biasane tiyang niku ndongaaken kan nameng 7 dina nggih. 40 dina, 100 dina lah. Bareng ngoten niku tiyang niku mun lali. Eling malih nek pun 1000 dina. Lah mila kedah digawe cara supaya kelahiran yang jauh dari para leluhur niku tesih saged ndongakno. Sebab niku aturane Gusti Allah ngoten. Cek ora lali. Cek mboten lali. Mboten lali napa? Ya kabeh niku bakal nyusul. Jadi sedaya niku sesuk niku meng nyusul. Jadi sampean niku mbiyen mbuh neng ndi nggone ta nggih. Nggone ning akhirat kono. Terus ana sing arep-arep. Anakku nendi ya? Aku tak gawe. Akhirnya terus ana lanang wedok arep-arep duwe anak. Terus dinikahno. Mulane nikah niku maqasidus syar'iyyahipun hifdzun nasl, njaga keturu untuk menarik anak turun sing panggonane ning langit niku mboten ditarik mriki kanthi rabi. Nggih mboten medun. Nah terus akhirnya ning jero weteng. Bar rabi gawe anak. Wetenge ana isine. Diarep-arep kapan metune. Sampai disambut ngapati mitoni. Mangke terus begitu lahir saking senenge bapak ibune, mbahne seneng kabeh. Lah ya anakku lahir. Sing siji putuku lahir. Nek sing menangi buyutku lahir. Sak njaluke dituruti. Terus bar ngono niki gedhe. Mulai buyute wangsul innalillahi wa inna ilaihi raji'un, intiqal wangsul. Terus mangke niku mbahne wangsul. Sing maune arep-arep niku budal. Terus suwe-suwe niku bapak ibuke budal. Lah garek sing diarep-arep niku wau. Dadi sampean niku sing neng kene iki sakjane ya diarep-arep gentiyoan. Sing wis budal niku lagi kok biyen tak arep-arep anakku sing tak gendang-gendonge kok urung nyusul ya nendi. Terus padha mawon nggih diarep-arep lho. Siklese ngoten wong pancen menungso niku asline mboten tiyang mriki ngoten lho. Mboten tiyang mriki menungso niku desane niku teng langit 7 mriko niku asline. Mriki niki lak nameng netepi dawuh Allah, menungso kudu lewat kene sadurunge engko balik rono. Mek ngoten niku tok. Mulane istilahane niku raji' mulih. Raji'un wangsul. Pundi? Dhateng ngarsanipun Allah. Nek cara wong Kristen wangsul kepada Allah Bapa di surga. Tiang Hindu kembali ke swarga loka. Wong Buddha kembali ke nirwana. Lha niku cek ora lali nek sampean iki sesuk mulih. Lah mula menungso niku cen asline mboten mriki, mula nek teng mriki niku angel sedaya. Ora ana barang paling angel iku seangel uripe menungso. Wong pancen mboten asli mriki kok. Mentok niku nek empun netes mlayu wong asli kene. Jadi adaptasinya mudah. Celeng niku nek pun lahir 2 dina pun mlayu.
Napa malih meri netes nglangi pun. Lah menungso niku sampai 9 wulan niku sik toleh longok awon. Wong pancen mboten asli mriki dadi adaptasine rada dangu. Lho nek dihitung kan nggih menungso niku kan sakjane ra patek kanggo to teng mriki niku. Jadi nek dihitung nggih ngangge akal nggih. Coba sampean itu. Apa asline sapi iki butuh menungso? Mboten. Apa mentok iwak iki butuh menungso? Mboten. Nang donya niku sing asli niku menungso sing butuh. Apa iwak iki butuh menungso? Mboten. Iwak niku ra eneng menungso ning kali ya urip. Malah iwak nek ketekan menungso iwake mati. Dulu ke dijenuh, dijaring, dipotas, disetrum. Lho apa alas iki butuh menungso? Mboten. Alas iku gak ono menungso ya gedhe ya urip ngoten niku. Tapi ketekan menungso malah alase entek. Dadi sak asline ngono jan menungso niki niku mboten patek kanggo. Gayane tok ae rumangsa paling kanggo padahal nek diitung niku jan mboten kanggo. Dadi kira-kira corona kok menungso mati kabeh ora apa-apa. Alam dan kehidupan tetap berjalan. Mula ratek kanggo sampean niku nang kene. Mula dawuhipun Allah la tamsi fil ardi marohan. Kuwi aja kemlinti nang kene. Wong kono niku lho gak patek kanggo. Coba dijajal. Tapi sewalike menungso kok ditinggal iwak, menungso kalang kabut. Chernobyl niku nggih. Soviet itu ada daerah namanya Chernobyl. Itu pernah diledakkan bocor nuklir. Niku jarene wong ora bakal ana makhluk yang bisa hidup di situ. Ternyata 20 tahun setelah Chernobyl, kehidupan tumbuh di situ, wit-witan, tukul, iwak, urip, keledai tumbuh di situ. Menungso malah sing ora iso rono. Dadi asline donya niki ditinggal menungso kabeh ngono ya ora apa-apa kok. Tapi jajal menungso ditinggal nopo cacing ngoten. Tiba-tiba cacing sak donya niku entek ngoten. Menungso paling suwe 3 wulan mati menungso. Sing mangan batang gak ono, sing mengurai tanah enggak ada pengurai. Sampeyan paling ngising iku penting gelundung tak ngoten niku. Mboten enten sing mengurai. Jadi sampeyan nek ora ono sing mengurai sampah niku numpuk pun gak napa. Itulah hakikat kehidupan. Mula menungso aja lali. Sampeyan ning kene iki mung gayane tok. Mulane menungso niku urusane paling akeh nggo ngurus niki karena ini paling rentan dalam kehidupan. Coba ayo. Ngurus sapi iki wis mek ngono tok gawe pasar rampung beleh sate wis. Ngurus menungso ya Allah mulai ngurus taeke. Sampai ana sing duwe pabrik pempes niku ya perkara ngurus taek lho. Nang kita. Niku ngurus taek tok lho duwe pabrik pempes. Sugihe kaya ngono gara-gara ngurus taek. Ana taek gak iso metu diurus kali dul kolak. Pabrike sak monten gedene. Prancis sing ngurus idepe menungso niku lho urip. Didawakno pipine dimbut-embut ngene niku sugih. Lah cuman awak dhewe niki keseringan melayu saka urusane menungso, mula uripe rekoso. Gawe sekolahan ngene iki asline kan mengurus akale menungso dadi menungso niku urusane akeh. Mbal ya Allah. Ngurus gudale menungso tok niku lho nggih. Ngerti gudal ta? Niku mawon duwe pabrik Pepsodent, Odol, Sensoden, Ritaden, Botoden, Paroden. Lho coba. Itu menandakan apa? Bahwa pancen menungso niku ning kene iki asline hakikat nggih. Nek Gusti Allah mboten dawuhke inni ja'ilun fil ardi khalifah, ya ora patek penting menungso niku. Tapi berhubung wis kadung neng kene ya wis ayo diurus. Lah mulane sampean ngurus, ana sing bagian ngurus
lambene menungso gawe mic ini yang ngurus lambene wong niki ta nggih. Nggih ana sing ngurus ben menungso iku gak panas dalam sugui apa dikeki larutan apa tumun sampean larutan penyegar untuk sapi lho. Lho nggih ta. Jadi mulane di hadapan Allah, di hadapan bumi, menungso iki aja lali nek arep bali, mulih pulang. Rojik kembali. Lah mulane sampeyan aja lali, balik iki ana sing kudu digawa jenenge iman sebab waktu medhun niku ditakoni, carane wong saiki ngono cah anyar nggih. Menungso niku lak produk langit sing didono mriki. Mula sadurunge medhun niku didaftar sik, diregister. Cara sekolah niku registrasi. Registrasine menungso niku teng pundi? Nggih teng cloud. Cloud niku carane ngono pusat datane Gusti Allah. Dadi Gusti Allah iki ndek pusat data, ora satelit tok. Gusti Allah duwe pusat data digele langit 7 ngono lho. Kayak pusat data. Catetane donya niku ning kono ana kabeh, programe donya niku enten sedaya teng namine Lauhil Mahfuz. Ora bakal iso dibuka illa bisultan kejaba wong sing dikersake Gusti Allah. Lho, ana catetane. Lah menungso sadurunge medhun rene kan dicatet kono sik. Dul, nggih ya Allah. Alastu bi rabbikum sira lali ora nek aku Gusti Allahmu. Menungso niku jawab qalu bala syahid nggih kula dadi saksi menjenengan Allah. Ya wis nek ngono tak kei paketan kan ngoten niku. Rezekimu semene iki bojomu semene. Wis ana paketane. Nyawamu semene ngono. Nek paketane entek ya kik rampung. Terus didonke mriki ta menungso iki didonke mriki. Donke mriki terus diparingi bungkus. Dadi niki asline kan mboten menungso niki. Niki bungkuse tok niki. Sing digawe wong tuane dhewe wong tuane mangan, ana sing dadi uyuh, ana sing dadi taek, ana sing dadi umbel, ana sing dadi nutfah. Nutfah itu zat hidup yang ada dalam setiap makanan. Lah iku nek dipangan iku dadi siji ning sulbi, terus dicampur tek bapak tek ibu dadekke siji, dadi segumpal darah, segumpal daging. Terus dikei nyawa, terus nyawane iki daginge iki urip. Cencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut. Sangang wulan metu. Jadi metu. Lah begitu metu ya wis sing ketok ya bungkuse niki gak produksi pundi. Nek bungkus niki diproduksi teng Eropa nggih gedhe dhuwur rambuté abang. Nek diproduksi teng Cina nggih tembem-tembem sipit-sipit ngene. Nek produksine kok teng Arab nggih gedhe dhuwur rambuté abang. Nek teng Afrika ya ireng gosong kaya kopi nika. Nek produksi Jombang nggih pesek-pesek ngeten niki mbon. Sedep-sedep tapi nggih mun Jombang kok wis gak ana sedep nek gak wong Jombang. Lho nggih. Terus mangke niku menungso gedhe. Nah mulane menungso niku mboten oleh lali. Napa? Menungso niku terhubung kali Lauhil Mahfuz persis kok kartu niku lho terhubung kali satelit apapun pekerjaan handphone niku dicatet kali kartu handphone. Sampeyan nglakoni apa mawon ya dicatet karo nyawa. Roh niki bagian merekam iki memori. Kaya syuting niku lho menungso niku. Nyuting kula kayak nyuting kula. Lha niku nyuting niku digelek niku nyuting kula, tapi seluruh rekamannya masuk ke dalam memori. Niku dibanting mboten napa-napa, sampean buak mboten napa-napa. Sing penting memorine isih wonten, rekamane isih ana. Lha mulane awak dhewe niku aja lali sampean niku duwe memori. Nah, rekamanmu iki sing apik aja ngasih tangan ngerekam sing elek. Soale niki donya, awak niki donya, kelakuane donya kabeh. Nggih ta? Donya kabeh wong tangan niki donya, gedene saka donya, kelakuane donya. Tangane wong lanang anggar weruh bokong mesti pengen demek lho wis kabeh lho padha. Tangane ibu-ibu anggar ana pengen digelangi wong pancen niki donya. Mripat niku pancene donya ya senengane donya. Jajal ana wong adus mesti ditoleh sapa iku ngono. Nek sing adus kok ning kali kok ayu ya balik maneh ngono. Nek wis tuwa ya bablas terus wis kabeh. Bokong niki donya pengen lungguh sing enak. Kuping donya pengen krungu sing enak niku kabeh padha. Sing bedakaken namung rime tok. Insyaallah nek kaya kiai kaya kula ngeten niki rime cakram.
Dadi nek dirim set mandak. Nah arim gayamne arim tromol. Nggih ta, kampase setengah entek nglusut mawon. Dongke. Niku padha mulane sampeyan aja gumun nek krungu azan Allahu Akbar tek pengin wong nyawa niku wis kenal Gusti Allah. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Tapi bokong yen donya yang gosek is ngono niku. Sik. Robbana ya Robbana sampai imame Pak Tarom sampai ngono. Ngono sik gak teko-teko. Imame sampai tombo ati wis pegel ngenteni nambani atine dhewe tangke. Wareng gak teko-teko akhire kiai ini ngamuk. Diuruki anjang kayak jeruan teko. Soale niki donya mboten purun. Tapi wong sregep ngaji wong putune Mbah Sanusi budal. Allahu akbar. Ngoten kaya iya muni ini wajah tuh. Tapi begitu matane melek balik nang donya. Oh, rukoe bolong. Donya niku angel, men gak usah ribut. Allahu akbar. Ana gratak-gratak, ya Allah gabahku kudanan. Allahu akbar. Sampai imam itu Allahu akbar. Ngoten iki ana ting bakso rek lewat. Lha niku wis donya, wis aja kaget. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Suwe tenan. Tap imam telek tenan iki suwene gak ero lek aku kudu ngising iki kene. Wis kabeh iku gak sapa ae. Lha kula niku lho, kula lek diarani kiai tak biasa ngimami. Kula teng Pekanbaru kebelet ngoyo. Wong pome niku angel, wis ngempet kula niku. Dadakan subuh niku wonten imame kok apik maca Qur'ane, kula tunda niku. Ngoyo niku wis langsung jamaah. Macane apik Fatihah. Dadak surat sing diwaca iku sajdah. Allah karim, iki titenono engko nek rakaat kedua kok mulek iki. Aku mufarokoh. Lah kok rakaat kedua niki kulo. Krasa ngono. Lho, mboten saged sampean. Ana wong njaluk paring-paring mesti kepengin ngekeki wong ruhani niku apik. Tapi tangan iki donya ngogok milih sing paling lemes iki. Nggih saiki 100 aja metu nek 100. 1000 kon nyusui gitu. Itu mulakno klirune menungso ning donya napa mawon niku di ngapura Gusti Allah soal niki donya. Sing mboten di ngapura niku napa? Kliru perjanjian. Wis kadung janji iman kok ning donya gak iman iku gak di ngapura Gusti Allah. Jenenge musyrik iku mboten di ngapura. Lah mulakno iman niku penting sebab iman niku sing jaga awak dhewe sesuk nggawa iman tok niku lho mlebu swarga. Persoalan mampirin nang neraka ya mesti mampir iso aja dipikir yo. Nek lambene ndwablek ya disikati kali malaikat ngono tok. Cuman malaikat kan tangane gede dadi sampean ditutul sikate wis perotol untune. Iman itu ning niku. Lah mulakno iman niku julali. Sampeyan ndek iman ning kene disimpen ning jero nyawa niku iman. Lha mulane uripe menungso niku lak ya wis persis ta kaya handphone niku. Sampeyan WA ngono ya ana catetane. Sampeyan ngene, nah mulane handphone kan ya iso kirim gambar, kirim donga, kirim gambar, kirim video ngoten niku. Pokoke sing penting duwe paketan. Niku tok. Lek gak duwe paketan kok pengin ngirim-ngirim, golek wifi gratisan. Teng warung yo .co.id. Lha niku. Lah mula awak dhewe niku nek pengen berhubungan nyawa ni pengen ndongakno, pengen kirim Fatihah, kirim Al-Qur'an kok ora duwe paketan. Kok awak dhewe dikon nganggo paketane nabi, paketane wali, ila hadrati ila ruhi jenenge tawasul. Lah soalé napa? Nabi wali niku paketane gede. Soalé download teng Lauhil Mahfuz mriko download wali-wali nabi niku.
Nabi mawon 15 tahun teng Gua Hira niku download niku. Sunan Kalijaga 3 tahun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mula paketane gede. Lah awak dhewe niku ajeng angger dijak download niku turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Lejug. Ya Allah, ya Allah. Halah suwene. Mula dhewe niku ora ndek paketan. Mulane sadar nek arep kirim-kirim ngono, aja lali nggih. Diulang tawasul. Lemlan apa? Donga kok didum, tutuk ora? Ya aja meneh donga. Fak wong bal-balan ae tutuk nggih. Wonten bal-balan sampean ora perlu ndelok ning Qatar kono. Akhire ana sing ndelok ning Qatar, nggih. Wong siji tok diunggahno satelit, dibagi sak donya jenenge siaran langsung. Bagiane padha. Mula ana wong gak percaya donga iso dibagi, wong iku gak duwe TV tak ngene. Nggih. Niku prinsip dasar. Mulane sampean nek iso rekamane sing apik supaya sesuk nek di print out iku apik. Lha nggih. Nah, iman niku medune niku pisan tok. Nggih ta? Medun kawitan niku iman niku digawa kali sinten? Nabi Adam. Lah sak sampune Nabi Adam digawa anak putune Nabi Adam. Digawa. Terus ngono, paling kok nek rada expired iman-iman niku terus Allah ngirim utusan namine malaikat Jibril kono diperbarui kono imane wong. Dandani kono. Imane anake Nabi Adam mulai konslet dianyarno. Ngoten niku dianyarno. Mulai konslet meleh dianyarno. Lha niki dianyarno bolak-balik ta iman. Zaman Nabi Ibrahim niku pun iman niku pun mawut niku punan. Sebab napa menungso niku pun urip ning donya rada suwe dadi lali. Cara wong Jombang karo nang Jakarta, sing generasi pertama iki sik iso cerita Jombang, tapi buyute wis lali basa Jombang wis gak ngerti. Soto dok ngono wis gak ero. Nah padha generasi pertama Nabi Adam iki sik ero donya sik ero. Oh iki gaenane Gusti Allah ngono. Anake Nabi Adam wis gak ngandel. Lah Pak ngono, gaenane Gusti Allah jare sapa? Donya ya mlaku dhewe wong wedhus ngene gak tak kawekno ya gak menteng. Ala pelem lho nek gak tak tandur ya gak tukul. Oh Gusti Allah ndi? Gusti Allah gak ketok. Lho kok nek pengen ro Gusti Allah karo cacakmu iku wis kurban. Akhirnya dijajal Habil Qabil dikokon kurban. Lho, kurban zaman biyen niku ilang, mboten kok kaya saiki ngono gak jelas keterima apa gak keterima. Nek biyen kurban niku jelas. Nek keterima ya ilang, nek gak keterima ya isih muntuk ngono niku. Nek biyen. Jajal ayo tes-tesan. Ayo, kon gak percaya ana Gusti Allah. Bareng ngono ya percaya Qabil iya dibake ana Gusti Allah, tapi kok karepe Gusti Allah gak cocok ambek aku. Wong aku kadar pengen rabiki lho kok gak oleh jarene ngono. Ah berarti karangane bapak wis mulai padu. Nabi Idris juga sudah mulai menghadapi umat ala Idris, wong kon lo gak tau ro langit kok cerita-cerita Gusti Allah ning ndi kon tau petuk pangeran. Mulane Nabi Idris iku saking kepengine petuk Gusti Allah niku. Akhirnya terus ditompo munggah langit tuh gak balik maneh niku ana kisah Nabi Idris niku. Nabi Nuh anake wis gak ngandel. Sak bojone komplit niku. Nabi Lot wis gak percaya. Wah, akhirnya tekan Nabi Ibrahim bingung. Iki apa ya tenan iki donya iki mosok gawe karepe dhewe. Sampai akhirnya Nabi Ibrahim itu kebingungan iki mestine ana sing gawe donya iki. Tapi sing gawe apa rembulan, apa srengenge. Akhirnya suwe tapi tak jajal iki tak peceli. Patunge kok gak ngamuk ngene kok Gusti Allah opo iki jarene ngoten niku. Jare Nabi Ibrahim sampai akhirnya terus langsung diparingi milah kali Gusti Allah. Wis ngono-ngono mlaku. Cek wong cek petuk maneh. Jarane ya iki. Wong iki cek ero meneh nek menungso niku asal usule ya teko Gusti Allah. Wis mlaku gawanen anakmu golek ana tilase wong biyen. Cari petilasan para penyembah Allah. Cari anakmu gawonen, bojomu gawonen. Akhirnya tenan digoleki kali Nabi Ibrahim biar manusia tidak kehilangan jejak penyembah Allah. Akhir oh iya iki di sebuah lembah kepethuk reruntuhan. Oh iki to ternyata tilase wong sing kawitan nyembah Gusti
Allah badam iki berarti ning kene pethuke kawitan. Akhirnya nopo? Ya wis ning kene niki Nabi Ibrahim wis ben menungso tidak kehilangan jejak penyembah Allah. Nabi Ibrahim nitipno anak teng mriku. Karo jumeneng Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Lah niku terus petilasane dibangun ulang kali Nabi Ibrahim. Lah niku sing akhir disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Akhir wong iki duwe meneh oh ya iki ta. Terus bekasnya Nabi Ibrahim dadi nyitak sikil saking tenane lendonga. Nah setelah itu menungso wis ngerti itu Nabi Ibrahim di anak Ishak, di anak Ismail, sing Ismail duwe turun Nabi Muhammad, sing Ishak duwe turun Yakub utawa Israel dua anak rolas jenengane Bani Israel. Nah terus padu turune sapa, padu bab nasab, wis kaya wong saiki lah ribut perkara nasab ngono paling enak wong Jawa gak ribut nasab, mbahmu sapa? Mbah. Wani ayo gelut ngono ae Jawa kan ngono tok. Mulane canggahmu sapa, warengmu sapa, utek-utekmu sapa. Wong Jawa pun lewat ngoten iki. Nah, Nabi Muhammad niki nabi terakhir. Dipanggokno teng Mekah. Ojo lali ya Muhammad iki mbiyen iki awakmu kabeh iki mbiyen jasane Nabi Ibrahim mula akhire Nabi Muhammad diunggahno ning langit dipethukno Nabi Ibrahim, pethuk Nabi Musa. Oh iki tangan. Lah mila akhire kita panjenengan sedaya ora entuk lali kali Nabi Ibrahim. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim. Lho iki lak piwulange Gusti Allah. Aja kok lemahe mbok nggoni terus kon niku lali. Wong Ka'bah pok enggo kon urip teko kono, wong saiki urip teko Ka'bah niku sapa ae gak urip teko kono ta? Wong bangun masjid sakmono gedene ya sebab anane Ka'bah. Wong bangun hotel sakmono-mono gedene ning Mekah niku ya sebab anane Ka'bah. Nek gak ana Ka'bah lha opo wong rono padang pasir entang-entang kaya ngono. Terus Kanjeng Nabi wong urip kabeh ya iki sebab anane Kanjeng Nabi. Hotel Movenpick, Hilton sak mono-mono gede niku ya sebab wong marani jejak masa lalu. Nah supaya gak lali asal usule sak durunge Nabi Adam ana jenengane Nabi, sak durunge Nabi Ibrahim ana Nabi Adam. Mula ben wong gak lali asal usule masa lalu dijadikan syariat jenenge ibadah haji. Lho iki kan komplit to Islam nih. Wong saiki kadang, "Wah iki petilasane sapa?" Gak penting. Lho jare aja ngono, Kang. Islam itu sangat menghargai jejak sejarah para pendahulu. Melaku jinjit kongkon nyonto pas tawaf, pas sa'i, mau aku muter pas kon nyonto. Nabi Ibrahim beleh putra kon nyonto, balang setan kon nyonto. Sampai pethuke menungso pertama ning Jabal Rahman kon baleni rono, jenenge wukuf. Niku lak panggonane Nabi Adam Siti Hawa kepanggi ta. Wukuf teng Arafah niku. Mula ya Allah. Jadi uang kok alasane wis gak khol, gak ziarah, kok nyembah kuburan. Iku wong bento anyaran. Tidak boleh di dalam masjid ada makam. Lah makame Kanjeng Nabi iku pindahan nek ngono. Kadang wong saiki niku kuwatire kenemenen. Nanti orang datang ke kuburan niku nyembah kuburan, cek gak nyembah kuburan ke ono tahlil isenono. Uang nek gitaran nganggo musik mesti yo aneh-aneh. Cek gak aneh-aneh kayak ono lagu perdamaian. Wong lanang karo wedok nek petuk kok gak ono aturan mesti aneh aneh. Cek gak aneh-aneh nikahno. Duh. Omah singa ning ngono ono singa. Iku mesti bahaya. Cek iso dileboni wong ulang ana dungane singa. Lho ngono niku lha wong sakniki kadang apa-apa kok musyrik, apa-apa kok bid'ah. Lah iku pintere ahli sunnah wal jamaah terutama wong Nahdlatul Ulama. Dadi kabeh niku diiseni, ditanduri.
Wong Islam niku kaya tanduran wis karek ditanduri ngoten mawon. Bumi Jawa, iki bumi Jawa iki ora Islam biyen. Ditanduri sing bagian nandur ya wong Islam, tanduri salat engko kangelan jenengi sembahyang. Tanduri saikhun ustadzun angel tandur ya campur kebo Kiai Slamet, Mbak Kiai Pleret. Tanduri salat sembahyang, tanduri musala langgar, tanduri tilmidun muridun santri. Akhirnya saiki kabeh ya melok pondok pesantren sing maune anti pesantren saiki ya melok gawe pondok pesantren. Oh dhewe mula ana pondok pesantren Muhammadiyah, ana pondok pesantren LGII, pondok pesantren kabeh. Biyen celuk kiai wae moh kepengin celuk ustaz saiki kabeh njaluk diundang kiai. Ya ngono tok. Biyen muni terbang gak oleh, saiki ya lambe dung dudang dung. Biyen ingkung musyrik, saiki ya sego McD ya gelem. Biyen suwuk emoh, saiki ruqyah ya gelem. Wis ngono tok ae saiki padha kabeh. Lha nggih. Oh, diundang ngono gak gelem. Lha itu. Jadi ditanduri, makanya seluruh ajaran itu akan ada manfaatnya. Nek ulama iku open. Lah ulama sing open niku saiki ya ulama-ulama santri, alumni-alumni pondok pesantren iki open. Wis ngerti santri ning ngantukan. Zikire ya kudu gedhek cek gak turu. Wis ngerti wong desa iku gak patek iso muni kalimah Allah, mula nek zikir muni cek iso contoh. Lah nek sampean meneng ngene tok. Lah kiamat kurang rong dina ya gak iso zikir. Wong seneng nabi iku mesti muji. Ha mulane digekno puji-pujian teng Kanjeng Nabi. Lah muji mosok meneng tok gak ono lagune kan ya gak pantes. Mula akhirnya ya monggo ana sing ya Rasulullah salamun alaik nononeng ya ono ngono. Ana sing ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika anglia numpak perahu layar ya ana sing ngono. Deng ngene muji lha niku wong Jawa. Ana sing muji kok seneng gawa gendera ya karo ngene-ngene. Lah ke Indonesia. Makanya Indonesia niki luar biasa karena apa? Tidak pernah melupakan jejak para pendahulu ditahlili, didongakno, kirimi wedhus, kirimi sapi. Lha nek khol ngeten niki Mbah Sanusi anak putune kudune ya mbleh sapi. Sampun mbleh sapi. Ya sesuk meneh mbleh sapi rek wong ngirimi Mbah Buyut to. Wedhus apa pitik keciliken. Ojo sumaker ta. Ojo sugih macak kiri. Dengge. Lha saiki begitu Islam niku mangke nggih, nek pun ketemu sangkan paraning dumadine jarene wong Jawa. Kompon wukuf teng Arafah. Sesuk niku kabeh kewan sak donya disembelih. Bot-bote napa? Ngirimi Mbah Buyut. Dikekno ning kuburane ya gak arep, mulakno akhire di pangan dhewe akhire dadi sedekah. Mulane wong biyen ngoten niku. Sedekah sing disedekahi ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi. Bahasa ngoten niku tok mawon. Nggih, sedekah bumi. Wong-wong sakniki ribut sedekah kok bumi lah. Wong sing disedekahi ning jero bumi ya sedekah bumi. Sedekah laut, wong sing disedekahi ning laut ya sedekah laut. Kayak indas kebo. Wah iku musyrik kebo kok diuncalno ndase. Lah wong iwak gak perlu dimasak ya doyan lho kok ribut. Wong arep makan iwak kok repot. Sing penting sing apik dipangan menungso ndase atos-atos pakakno iwak. Lu makakno iwak kok dadak digule kok repot uncalno ngono wae. Ngoten niku. Lho tapi kok ana mentoke barang ya cek lemu iwake wong mudine dipanen mosok kok kan. Lho. Kita panjenengan sedaya alhamdulillah. Karena apa? Kita tahu nek wis masa lalu oh iki mbiyen generasine iki sik zaman ngene. Oh iki zaman wali. Iki sistemnya sik nganggo wayang. Oh iki sistemnya nganggo ngene. 175 tahun yang lalu. Iku berarti sekitar tahun 1800 pinten niku? 1849. Wah niku lek rampungnya perang Diponegoro.
rampunge perang Diponegoro niku iku geger Jawa. Lha artinya mesti ngerti, oh tahun semono ana ngene. Oh ana wong iki, ana wong iki. Dadi wong gak iso dengan mengetahui cara-cara kok ngeten iki. Islam itu mengajarkan kurun waktu isine sapa. Cek gak keliru. Lho niku lho mleputune Mbah Sanusi alhamdulillah. Cuman ya tahun ngarep nek iso diblehno sapi. Nggih, syukur. Ana nek mbiyen kan wong Jawa iki nek napa nek sedekahan ngoten iki nek khol ngeten iki lak nanggap wayang nek mbiyen nggih. Nanggap wayang. Wayang niku sebab nekakno wong akeh. Akhire teng mriku sedekah dadi kathah. Ana wong sisa dodol bakso, terus akhir ana sing tuku bakso, anake seneng, sing ditukoni baksone mulih nggawa dhuwit. Seneng lho nek ngoten iki asline nyenengno wong itu khalu surur niku sedekah. Kok misale monata iso nglumpukno wong akeh ngono ya adela, ya ora apa-apa. Engko lah bakul bakso bakule seneng, bakul soto sotone seneng, kabeh seneng. Itu khalu surur niku sedekah. Ora kok sing mati niku pengen monata ngono ya mboten. Tapi nyenengno sing urip niku ya sedekah. Sedekah cuman klambine kongkon sing tertib ngono tok niku. Dene dunya. Jadi kehidupan itu saling melengkapi. Mila kita manjalan sedaya dengan cara-cara kaya ngeten iki Pak insyaallah. Sing ning dhuwur ya ayem nyedekahi sing wis gak ana, sing gak ana ya seneng disedekahi. Cuman ya kurang gede ngono tok mawon. Sek pitik apa ndok ngono sapi. Nggih, jam pinten niki? Oh, dik jam 5 ta. Maghribe jam pinten? Lho iki wis 17.19 iki. Pun celot asar kabeh dereng? Oh sampun nggih mpun. Dereng? Oh mpun. Lho ngoten niku lho. Dadi kita panjenengan sedaya masyaallah. Wong Jawa duwe berbagai macam cara untuk merawat agamane Gusti Allah. Sing urip ya dirawat, sing mati ya diopeni. Lha akhire donyane ayem. Wong kene tok. Mulane Islam niku sing digambarno kazarain kaya tanduran akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladu fastama'ala suqi ujibu zurru'a liyaghidhu bihimul kuffar. Yo mung wong kene tok. Islam sing teng Afrika ditandur mriku nggih wis ora tukul niku. Sing teng Cina nggih macet. Sing teng Rusia nggih macet, sing teng mriki sing tumbuh subur niku. Wong sembayang paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia. Masjid paling kathah Indonesia, wong haji niku paling akeh Indonesia. Saking napa? Saking pintere wong Jawa iku gawe cara Islam niku cek tambah kuat. Peringatan mulutan mawon ki cek seneng Nabi. Wong Jawa niku gak tahu hitungan. Saiki misale Jombang tok niku lho, sak mulut niku entek dhuwit pira niku. Sekali pengajian mulutan iki sak desa niku rata-rata ngetokno 50 ngoten entek. Niku dereng sangune kiyaine niku. Lho nggih lho. Lho nggih niku. Niku nek sak Jombang niku sak ulan mulut niku entek pira kira-kira. Nek 10 miliar lah ya telas niku. Lah nek setahun mulutan Isra Mi'raj nuzulul Quran niku nek meng dhuwit sak triliun ketok entek niku. Sek wong Jombang tok durung se Indonesia. Hasilnya apa? Kerukunan. Kerukunan yang luar biasa dan pendidikan kepada masyarakat yang tidak pernah terputus. Iku baru kayak negara lain sing ora duwe ngono geger mawon. Teng mriki ya Allah ana wong donga. Nggih ta? Wong donga ngono ku ya, gak kepengin ijen. Liyane dijak donga. Kiyaine sing donga santrine amin. Amin. Begitu do kepengin donga kabeh dijak ning alun-alun Jombang jenenge Istighosah Kubro. Kabeh seneng sak copet-copet iki lho melok seneng. Apa ae payu? Seneng Nabi, wong selawatan, tambahake dijak ning alun-alun Jombang bersolawat. Iku gendera payu gagang pancing
Ayu. Seneng karo Mbah Buyut marani ziarah bis pariwisata payu. Ning makame Gus Dur wong dodol kathok payu, sego payu, tasbih payu. Engko ning makam ngono ku ya rukun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Urung rampung iki sebelahe wis ngawiti ingsun. Gak atik nak gentenan-gentenan ya gak wis biasa. Sebelahe salatullah salamullah. Anu sing nemen niku dadake tidak kembali pulang ora ansor. Kowe iku durung rampung sebelahe niku seje maneh ibadallah rijal Allah aghizuna li ajlillah wa kunu nana lillah sanaqdha fadlillah rukun cece ana banser teko sitok ana ya pikiran zikir dadane ngumumno rombongan saking Jombang ditengko-teng bis ngono ya biasa rukun lah ini lah sistem sing koyo ngeten iki sing duwe Indonesia gak duwe mulakno sampean ra usah mbayangno Islam Indonesia iki koyo arep koyo ndi ngono gak usah. Saiki kan karepe niku arep digawa Islam model Timur Tengah ngono. Malah ruwet kok sampean. Akeh sing pidato Islam terbaik adalah Yaman ngono dijarno cek muni ngono. Gadek melok-melok sampe. Ning kono ruwete kaya ngono. Malah sing kono kerasan ning kene, malah kene sing digawa rono kaya ngawur. Dengen lho. Dadi sing tenang mawon. Tenang mawon. Ene iki saiki sesuk iki rene kabeh delok ta. Isik wong liyane sik ribut kathok cingkrang ngono iku. Wong kene wis lewat ngoten niku. Wong kathok cingkrang niku mbiyen jubah. Nah jubah niku klambi syar'i. Wayahe diketandur mboten iso wong kedawan. Kali mbah-mbah dhewe klambi syar'i niku diketok. Ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa gak ndek ain duwene monggo botho ngo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Pengen cingkrang lintingan sing rada dhuwur, pengen dawa plotrok. Nah lha ngono kan gampang mau Jawa. Nah. Kita ini bener-bener menikmati Islam yang bersahaja. Mulakno kabeh teko mrene iki sakjane ngono gayane iku arep ngulang cara kono. Padahal kono rene asline ndelok kok iso ya ngene ya. Oh enak ngene. Oh mangkano akeh sing terus gak pede deh. Ini gara-gara kami Islam jadi seperti ini. Oh cari sopo. Oh kaspo tok. Wong Islam niku zaman Wali Songo wis tukul ning kene riko gek teko anyaran polamu akeh ya. Lu ngono mlano-mlano kadang guyu tok. Ya ngono. Ini lu kadang yo seneng yo gregeten ngoten lho. Kaya walladzina ja'u min ba'dihim iki gak pate dinggo. Sing teko dhisik ning kene niku ya Mbah Bungkuk, Mbah Bronto ya tuwa-tuwa lho. Oh saiki disalin iki kabeh dadi Syekh sapa ngono lho. Kaya wong Jawa iki gak ampuh. Lho, Nabi Muhammad tahun 571 dadi nabi. Jawa niki wis dadi kerajaan kathah, Sima pun dadi raja Tengkalingga. Kerajaan Kanjuruhan, Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara, ujung kulon pun enten Salokanegara. Pun komplit. Tahun 700 mriko Nabi tahun 600 Nabi dadi nabi teng mriko mriki iki kerajaan-kerajaan besar sudah berdiri. Mriko tese alah sik nemen mriki pun iso gawe Borobudur. Jadi mlakno wong mriki niku kadang nek mboten dielingno ngoten niku kan ra pede. Wong Londo iki lho duwe kisah cinta jenenge Romeo Juliet. Wong Cina duwe Sampai Ingtai. Wong pundi wong Arab duwe Kais Laila. Wong Jawa yang duwe ande-ande lumut. Teng mriko wonten cerita Ibu Tiri Kejam dalam kisah Cinderella, kene yang duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kewan iso ngomong jenengane kura-kura ninja, kene duwe kancil nyolong timun. Komplit padha ae. Kono wong kuat jenengane Samson, kene Bandung Bondo. Komplit. Dan kita bisa lihat peradaban alat musik mawon. Saiki lagi trennya terbang. Terbang iki lak trene wong Arab ta niku. Terbang niku gawenane teko kayu karo kulit paku ngono tok.
Kayu karek ngethok, kulit karek nemplekno. Wong Eropa niku gitar, kayu karo tali. Kayune karek ngethok, taline karek ngencengno ngono tok. Wong Jawa itu alat musiknya gamelan, terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ini kan enggak pede. Saiki podo-podo Islam, aku pengen ngerti tatanan Islam sing paling sae teng pundi? Teng Indonesia. Sak mantune Kanjeng Nabi wong Arab dadi kerajaan, balik cara lawas. Yaman sak kiwa tengene dadi komunis. Tapi mboten ateis. Kene saged nerapaken konsep Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin sing kudu urip saling tanggung jawab antarané sing mimpin lan sing dipimpin. Konsep ngoten niku namine ra'iyah. Mulane ra'iyah niku iso mimpin lan iso dipimpin. Satu-satunya negara muslim dunia yang sanggup menerapkan konsep ra'iyah hanya muslim Indonesia. Mula wong Indonesia dijenengi rakyat. Lho. Mulane rakyat nek ngumpul namine musyarakah, masyarakat. Lek beda paham wasyawirum fil amri musyawarah. Sebab sing nata para wali mula jenenge wilayah. Nah wilayah iku sing akhire dadi NKRI. NKRI ini Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Iki lho. Kok iso ana sing arep negeri togut tak tapuk lambemu ya. Itu berjalan di Indonesia, makanya Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lho ngono iku lho, mulane saiki paling enak wong Indonesia. Lho ngono sampean kok iso dibayang-bayang Arab dipadakno model Timur Tengah, bubar sampean. Sing kono kongkon nyuntuk kene nek gelem nek gak gelem ya wis kono-kono kene pokok Islam sing ra entuk rubah niku 5 karo 6 rukun iman karo rukun Islam. Liyane monggo sampean dengan cara-cara kaum muslimin terbaik mau seperti apa. Fastabiqul khairat dari Muhammadiyah, dari NU yo al muhafadzatu alal qadimi sholeh wal akhdhu bil jadidil aslah. Nek dari LDI imbuh karo aku. Bagilah, niku, mari kita tunjukkan di hadapan Rasulullah sesuk Islam yang paling berkembang di daerah mana, ya iku jenenge Indonesia paling adoh. Ya sebabnya ngene sing urip ya diurusi, sing mati ya diurusi. Jin ya isih diurusi. Jenenge ahli hikmah ya isih ngurusi jin wong NU. Apa ae diurusi keris ya urusi akeh lho diurusi. Sing liyane kan ana wong racingkrang wis mau ngurus, akeh ora gelem ngurus musyrik. Ana wit gedhe ditebang, apa angel wong-wong niku kon gak gelem. NU ya apa ae diurusi. Wong urung lahir wis diurusi ngapati mitoni. Begitu lahir sik diurusi nganggo walimatul akikah. Engko cilik-cilik sik diurusi, toreko kabeh mati lho diurusi. Arep mati wong NU sik ngurusi yasinan, ditelkin. Oh, apa engko sik 3 dina sampai 175 tahun lho sik diurusi. Ku nek gak wong NU apa tumon. Liyane wis gak ono sing ngurus belas mbok kuburane nang ndi ya gak ero. Apa meneh kok kene iku nek gak petuk isih di online. Wa ila jami'il muslimin wal al ahya al fatihah ngono isih. Ya. Mulane donya iki nek ana NU ana santri iku ayem soalé kabeh diurusi. Sing liyane nek sing diurusi sing jenggoten tok, sing gak jenggoten wis gak gelem ngurusi. Ngono. Sing liyane sing diurusi sing Arab-Arab tok, sing Jawa gak gelem ngurusi jak rabi gak gelem. Lho ngono ya. NU kabeh diurusi ya Allah, sampai sing ngantuk ya diurusi ya Allah. Sing gak iso maca Quran ya diurusi. Nyetel speaker ngaji Quran ning langgare dhewe. Lamun wong kaya ngene iku sesuk mati takoni, "Hei, endi Qur'anmu?" Mboten saged maca ya Allah. Blas mboten saged. Nanti Qur'anmu ning ndi? Kadose teng kuping kula nyantol biyen niku nate krungu Al-Qur'an. Delok kupinge, oh iya tau krungu Qur'an langgar sebelah. Kupingmu mlebu swarga. Kuping tok ya Allah. Lho ya Allah, liyane wis gak sing ngurusi. Lho ngono sing buwento sing gak iso zikir diurusi gede-gede.
Lha iku enake bejo sampean. Anak putune Mbah Sanusi melok Nahdlatul Ulama. Coba nek melok liyane ora tambah pinter tambah bodoh. Menawa liyane tambah entek ngono lho. Paling 5 juta. Santri tambah kathah. Lho nggih. Wis muga-muga sedaya barokah. Mbah Sanusi pinaringan panggenan ingkang sae. Anak putrinipun benjang nyusul husnul khotimah, luber rezekine, kueh duwike, tidak pernah gagal dalam cinta. Lho iku sing penting. Lho nggih niku sing penting. Anak putri Mbah Sanusi jangan sampai ada yang terluka dalam cinta. Muga-muga atine ayem kabeh, nggih ta? Nek sing pengen rabi dan keturutan untuk bojo, nggih sing pengen wayuh ya muga-muga gak sida. Yo, muga-muga gak sida saiki sesuk ya mbuh nggih. Oh sisan nggih. Muga-muga sedaya pinaringan barokah nggih. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanika. Allahumma khtim lana bil iman. Allahumma khtim lana bil khair. Allahumma khtim lana bil qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah khatimah. Ridhoka ya Allah bihaqqi rabbana naskantu min dzurriyyati bi batin ghairi dzalin tabatikal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al 'abdan min nas bil ijal auladana dzurriyyatana dzurriyyah Sanusi ya Allah ahlil ilm ahlil khair ahli ibadah al muslimin qiyamah bil maqsil muqasidum ya Allah maqasidul akhirah warzuqna rizqan halalan thayyiban wa sunni abaina ummahatina masyayikhina wa jaddati wa jaddina usulina Abdul Mbah Sanusi ya Allah wal jami usuli maulana sakmana min maghfir lahum arhamhum ma fa'anhum Allahumma tahrimna jurum tafsir ba'da maghfir lahum Allahumma ij'al qabran mutamradil jinan Allahumma ij'al mutamradil qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi aqidul manarji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadil jannati rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada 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 rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar jalanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Kepada